wes, wih, inilah, wih. Pangan. Kan kamblesnya. Gone bapak iya. Wis, strike apa Mas? Wis. Oh my god. Mantap Mas. Jos lu Mas. Lumut kasar nih Mas. Gambas malahan lumute toh. Wah, sip. Masuk kira? Masuk. Gone mama. Lu to, mama strike to, wes kalem, wes, iwak apa Mas? Wes, inilah, wih, bojoku strike Mas, apa Mak? Oh, wader ijo, lho Mas, wader ijo, ayo tunggah kerene, lho Mas, wader ijo gendut, jos, damel lucu-lucu niki Bu, nggih, wah bejo niki Bu nggih, lho ibuke, lho, wah. Neng anu iki Mas ngarepe warung Bude. Sesuk direne neng ngarepe warung Bude ya Mas ya. Jos. Wah, sumurup Mbak-an nggih. Ngasinan. Lho iki sesuk serbu ya Mas. Wader ijone kuwendut tenan. Sik Mas, tak patenane videone sik. Wah, untung kena Mas. Wis berote ngeri ya Mas. Wah, wis. Suasana Ngasinan hari ini rame nih Mas. Tapi motor kan parkir di pinggir-pinggir. Ini kita di depan warung Bude Mas. Warung Bu Jumini. Sip Mas, monggo diserbu. Haup, wader ijo, betik, sepat. Wah, jair nila, wes nanggo cacing bejo entuk kakap. Bawal Mas kadang di daerah sini bawal sering nanggo cacing. Oke, lanjut dulu. Langsung dicengki weng Mas. Gelo Mas. Mau bojoku saiki anak jair nila Mas. Jos ra Mas. Lho iki Mas. Iki wah mantul mancing mania jos pokoke rene Mas lagi ning warung Bude ya Mas ya. Gelo kae. Wah iki haup Mas. Wah pokoknya wah kita Mas gelo iwake nyampe gendut. Wah iki wis mame jos iki. Mantul nih. Oke lanjut. Nah Mak,
Glu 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 glu. Wis, apa kuwi? Wis. Glu bojoku strike meneh, Mas. Glu, bojoku nyantai nggake iwak, Mas. Glu. Wah, lho. Jair apa nila apa? Oh, ijo meneh. Oh, lu, gendut meneh lho, Mas. Wes cepet. Wah, jos tenan. Oke niki, Dik. Wah, wis jan sip tenan iki. Wah, mau babon iki adine babon, Dik. Iki lulus kaget aku. Glo Mas. Ucul dhewe malahane ra nguculi, Mas. Pokoknya warungnya nggone Bude, Mas. Jos. Warung Bude sedia kopi dan mie. Ngoten Dik. Wah, wis matuk rene ya. Persis ngarep warungnya Bude. Oh, serbu sesuk. Lanjut dulu. Wes kalem tuh, kalem weh. Tunggake naucul. Weh. Gelo, Mas. Anak lanang entuk meneh. Apa to nak kuwi? Sip, jos mantul pokoke. Neng endi ki to? Warung asinan warung Bude sedia kopi dan mie. Depan warung Bude, Mas, sedia kopi dan mie. Wis tenang haup ngene. Rene Mas serbu. Ngarep warung persis ya, Mas ya. Heeh. Lho, iwake werna-werna ijone gendut-gendut, Mas. Entes wae ucul siji iki, Mas. Oke. Ijone sayange ucul sing mau ya to ya. Wah, wis. Wis lanjut. Bernama iya rasi cepet mau. Untuk season hari ini kita cukupkan sekian dulu, Mas. Nah, yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support channel ini dengan cara like ataupun subscribe. Untuk yang kalau support terima kasih. Ini sekali lagi kita di warung Bude. Nah, ini depannya ya, Mas ya. Ini spotnya sahdu, Mas. Nah, spot seperti ini biasanya untuk para angler tidak ada yang meragukan lagi. Pasti banyak ikannya. Tergantung hoki ya, Mas. Oke, kita cukupkan sekian dulu. Kurang lebihnya mohon maaf. Kita ketemu lagi lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.